Ora ono sing jaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene katompo panane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat balungane mergo ora iso ngawang tuane kudu iso ngadeg dhewe rano sekelane ngene men anak sing rusak omahe tak ceritani cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggal keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya ora ana nganti kasih sayange sing kaya cah liyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisahan aja nganti anak dadi korban perjuangan ning dalan dhewe ora ono sing jaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene tak tompo apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat balungane mergo ora iso ngawang tuane kudu iso ngadeg dhewe rano sekelane ngene men anak sing rusak